Assalamualaikum, Mbak Nong. Waalaikumsalam, apa Mbak Yus? Sampean masak tak gak? Gak, rasa-rasen aku. Tepak aku masak pare. Doyan kan pare? Suka doyan. Iya, doyan. Suwun ya, Mbak. Ya, wes padha engko ae ya. Ya. Aduh, gak doyan pare. Kuat iki. Tapi gak apa-apa wes ditampani ae daripada sengek kok gelo lek aku gak gelem. Oh iya ya. Yuk Lastri gak seneng pare. Takekno yuk Lastri ae iki. Ora seneng dhek. Takekno sik ae wis. Yuk Lastri. Apa Mama Nong? Mamaku jek salat. Van, awakmu lak doyan pare ya, Van? Doyan. Oh iya, iki Van. Mama Nong masak pare, kayakno mamamu kok ya panen bareng-bareng. Tapi waran mamamu, ojo kondo wong-wong, soalnya iki gak ono tunggale. Ya Mama Nong. Sun ya Mama Nong. Ya. Alhamdulillah enak iki. Alhamdulillah, ngono lah enak, gak kebuak.